Info rak dapur komplit, Mas. 3.800.000 tak kecat ACP dan istimewa, Mas. Kaya apa kok istimewa iki? Lho, wis enek lemarine, Mas. Oh, iki to. Heeh, Jos. lemarine. Jos lho. Heeh. Enggak ada bumbon apa sego jan masuk iki, Mas. Oh iya. Aman. Dhuwur enggak ada. Ya ada apa iki? Ya beges pindah, gere, Ben gitu. gak dicolong kucing ya. Ben aman, Oh, iki iya. enggak ada kompor 2 tungku masuk ki bolongane. Oh, wis komplit. Heeh. Iki enggak ada. Ya ada apa ini ngono? Magicom to. Oh, iya. Apa galon ya kena, Mas. Heeh. Iki nggih Mbah cucian Mbah stafel, ya toh. Oh, nggih isa-isa ya. Saisa iki sak prani pisan. Oh. Tak pasang nang kene. Garek nganggo berarti ya. Kanggo, Mas. Nah iki. Berarti sing dhuwur iki ya kena nggih ada apa jenenge wi? Kaya lawan-lawan, bumbon-bumbon ben masuk, Mas. Oh iya. Nah, Lah iki tempat piringnya di. tempat piringe Heeh. tak buka ese. Oh, tetep eneng ya. Ya. Oh, iya. Delon pembuangane, Mas. Kari ngodot engko. Oh iya. Ya, iya ta? Jos. Iki nggur regane nggur 3.800.000 ae. Sik to. Kok wirang-wirang iki bahane apa to ya, Mas? Yo ACP to. ACP iki. Ngerti ACP ora we? Apa ACP iki? ACP iki aluminium, komposit panel, iki tahan panas karo anti pecah. Oh, berarti awet ya. Awet. Oke, Oh. siap. Lah terus sakmene gede niki lho, Mas. Hmm. Umpama ngetren nang Tegal kono piye iki? Gratis ongkir. Ning ndi ae wi? Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura wi gratis ongkir bayari COD, Mas. Lah terus umpama pengen pesen carane piye, Mas? Ya kliken biopropole Mas Budi B Furnitur kuwi. Heeh, Di terus? bawah biopro jeneng Bapak.mi to wi. Heeh. Dudul 1 kali terhubung karo aku langsung. Oh, jan penak ya. Ah. Piro ya? 3.800.000, Mas. Oke, siap.